garap tugas. Nggih, Pak. Tugas flora dan fauna. Mas Pandra rani ngomah lho. Kula tak enteni teng kemawon. Arep garap PR to? Nggih. Kula ajeng takon garapke. PR apa? Flora dan fauna. Iki tugas basa Jawa lho, Le. Lah nggih. Lah kok flora dan fauna? Seputar iku to, Pak. Flora fauna piye to, Le? Kenapa PR-e basa Jawa no? Lah sini kan seputar flora fauna to, Bu. Tak jare kene. Kan flora, Pak. Lho, kowe nyepelekke aku. Amung flora fauna Jawa aku mudeng. Ra ngawur lho, Di. Iki pelajarane cah sekolah lho. Alah, basa Jawa ya. Tak mamah no namung basa Jawa wae. Oh. Ora melu-melu aku. Soalnya wacana tulislah menurut pengetahuan kalian sifat-sifat binatang di bawah ini. Oh. Gampang, Pak. Lah wong kowe lho garu browsing ning nggon Google. Wis genah ana jawabane. Tur luwih akurat lho. Anda tak takon aku ki ngopo? Mboten lah takon Google, Pak. Lah mbok secara diam-diam kowe browsing ning Google ya belum ora ngerti to. Ah, ya sama juga bohong lho, Pak. Lo pengen berusaha jujur. Maka anda kan dadak takon aku ki ngopo? Panjenengan kan mboten Google, tapi Google. Tunggak. Anak putih arane apa, Pak? Kutuk. Tuh, kok ngawur. Sopo sing ngawur? Anak pitik lho, Pak. Lah iya anak pitik kuwi kutuk. Mosok pitik anak iwak. Iwak. Kutuk kan jeneng iwak to, Pak. Iwak kutuk. Wah, panjang iki urusane. Anak pitik arane napa, Pak? Dok, Anak pitik lho, Pak. gurumu salah pertanyaane. Pitik ngendok, ora mana. Nek wis kendok kuwi lak mesti angrem to, Pak. Lah, bar angrem kuwi mesti netes. Lah, bar netes kuwi kan dadine anak pitik to, Pak. Lah, anak pitik kuwi jenenge apa? Sing dilairke pitik kuwi endok. Ora enek critane wong pitik nglairke anak pitik ora enek. Aduh, kek jane iki lakon apa to, Ron? Lincah suka memanjat pohon. Cerdas. Masa monyet cerdas, Pak? Monyet itu adalah salah satu hewan yang cerdas loh. Contohnya? Nalika monyet golek pangan ya. Dadi golek buah. Kuwi iki dheke ora metik buah sing ketok mateng. Ning dheke meneke to, menek wit. Lah terus wite dilep. Ngono wae. Lah kuwi otomatis buah sing mateng kuwi do njidok dhewe. Apa nggih ta, Pak? Iya. Nek buah sing mateng jidak, terus sing jikuki buahe niku sinten? Kancane lho. Wow, rezeki nomplok nih. Tanda baik iki. Nek iwak kuwi kutuk. Lah nek anak pitik kuwi kutuk. Tuk karo tuk. Mosok jenenge padha. Nek ndalah ketemu ora bingung, Pak. Ketemu piye? Nek ndelalah anak pitik karo iwak kutuk ketemu terus padu. Nyebute kupon, Pak. Kutuk tukaran karo kutuk. Ngoten. Wah.
kutuke mati terus dipangan kutuk. Ngono. Anak bebek, Pak. Ndok. Nek misale anak pitik ketemu karo anak bebek terus padu. Lah sing nyitake piye, Jal? Mosok ana ndok ketemu karo ndok terus padu. Ngono, Pak. Lho, kan ndoke kan yo beda to. Nek ndok pitik kuwi ukurane luwih cilik. Lah, nek ndok bebek, Nek ndok bebek ukurane rada gedhe, tur warnane biru, tur rasane asin, gitu. heeh, kuwi kurang siji. Tur nek enek stempele. Apike kowe takon wong liya sik wae. Kok nek wis ketemu jawabane kabeh. Tak koreksi. Oh, jenengane wegah tak ayani to, Pak. Dipun tak pareng. Ya. Lah wong barang pasti kaya diayeli. Udah rampung lho. Kok arep lunga ning ndi? Ah, kula tak golek info saking wong Rian, Pak. Oh, kowe ngramake kemampuanku. Jelas lho, kabeh jawaban kok padha kabeh. Nak pitik, ndok. Nak bebek, ndok. Anak banyak, ndok. Anak doro, ndok. Lah pertanyaane gurume salah. Wong pitik kowe ra anak ditakoni anak pitik jenenge apa? Lah anakmu jenenge sapa, Pak? Anakku Vandra. Vandra Famekas. Wong jenengane Ramana kok ngaku-ngaku. Oh iya. Sing manaki ibune Vandra ding ya. Tapi kan aku duwe ndok. Burung merpati. Manuk dara. Sifatnya apa, Pak? Sing secara umum. Terbangnya tinggi. Lah dara balap tracer niku terbangnya rendah lho, Pak. Oh iya. Kaki supporter. Iya. Bener lho. Soale manuk dara kae mabure saya semangat. Kuwi angger dikeploki. Bos. Rene bos. Oh, bos. Kok aku disilipi peso, Bos. Lho, tak nggo ngonceki. Pelem. Pesone ning omahe, Bos. Dijenguk sik Bos. Tak cikokne ning sampean ngewangi aku gara tugas lho. Soale apa? Anak pitik arane Ndok. Ndok pitik. waduh, das buta ikat belangkon sama juga sami mawon. Anak pitik jenenge apa, Pak? Kutuk. Wah, das buka ikat belangkon sama juga sami mawon. Bocah iki karepe piye to? Iki sida takon apa ora? Bapak jenengan lho, Pak, ora masuk. Ora masuk piye to, Jo? Anak pitik kuwi jenenge kutuk. Kutuk kuwi jenenge iwak lho, Pak. Nek iwak kuwi kutuk. Kutuk wae. Ya beda no, wong kutuk karo kutuk lho. Nek misale mereka kuwi ketemu terus padu. Lah, carane nyeritakene piye? Ana kutuk, ketemu kutuk, terus tukaran. Kutuke kalah terus dipangan kutuk. Ngono. Iya ya. Sing gawe jeneng biyen kok ora mikir ngono. Anak bebek arane, Ndok. anak banyak arane, Ndok. Wis tak omongi to, Bos. Pitik, bebek, banyak mentok. Kuwi ora menek ning ngendok. wong tuane pitik, bebek, mentok banyak. Indok.
Mikir sik wae Mas. Nek wis ketemu jawabane, berani aku. Pitik kuwi ora manuk. Neng ngendok. Ndoke kuwi netes dadi pitik. Nah, pitik kuwi berarti anak endok. Pitik kuwi anak endok. Kok ndok piye to, Mbak? Pertanyaane iki lho, anak pitik arane apa? Pitik kuwi ra manak ya, Jo. Tapi ngendok. Lah ndoke kuwi nek netes wujude pitik. Dadi pitik kuwi anake endok. Lah sing ndok sapa? Ya babon. Berarti ndok kuwi anake babon. Ya iya no. Pitik jago ya ora mungkin ngendok. Wah, nek tak terus-teruske urusan dadi dawa iki nggo. Kemampuan terbangnya luar biasa. Burung merpati juga sering disebut sebagai simbol perdamaian dan penghantar surat atau tukang pos. Mantep. Pitik kuwi ora manuk. Neng ngendok. Ndoke netes dadi pitik. Dadi anak pitik. Dedek langkung, Mas. Bu, sekedar Bu. Enten apa? Kula ngambil ndoke jenengan Bu. Sing tinggi napa to, Mas? Menurut jenengan, ndok niki wong tuane pitik napa mboten? Yo pitik wong tuane ndok to, Mas. Pitik niku metune saka napa Bu? Alah, gagas ngoten niku iki ra ning ujunge, Mas. Niku lak padha karo perdebatan antara pitik kalih ndok niku laire dhisik endi. Ngoten to? Nggih. Neng awak dhewe mencoba menyimpulkan Bu. Malah mbok wis rasah. Kok malah mubeng-mubeng ora cetha jluntrunge. Sik Bu. Mencoba untuk kronologi. Serasa Mas gorene. Sik to Bu, Bu stilit wae lho. Lho, dok ngapa iki? Allah, iki engko malah saya dawa urusane. Bu, Bu, ndoke jenengan lho Bu. Kok kowe ngurusi dok barang iki ngapa to, Van? Ngeten lho Pak. Kula nemu inspirasi. Sik to. Kowe sida ngejak ngobrol aku apa ora? Isios no Pak. Anak pitik kuwi kutuk. Ibu, nggih. Kutuk niku lak iwak to, Bu? Mosok anake pitik iwak. Yen iwak kuwi kutuk, dudu kutuk. Berarti kemungkinan anake pitik sanes kutuk, Bu. Hah, sembule kowe iki takon wis diwangsuli. Ngeyel. Nek misalnya mereka berdua ketemu terus padu sing nyitake pripun, Bu? Kutuk ketemu kutuk tukaran. Kutuke kalah terus dipangan kutuk. Ngoten. Hah, sembule mumet aku. Jadi pundi, Bu? Rindavan. Anak Simo sifat-sifatnya apa, Pak? Galak. Pandra. Nek kalih niki galak pundi, Pak? Nonton kondisi le. Kondisi pripun? Lagi ra duwe duit. Singoe kalah galak. Ngapa to, Ndra? Erek, Bu. Oh, ya wis kendang digarap. Nek liyane galak lho, Pak. Apike to, aku takon Pak pripun ya. Karena semakin banyak guru, ilmu dan pengetahuanmu akan semakin beragam. Oke, Karena Pak RT mau ada perlu. siap.
Jika gurumu yang satu sedang ada perlu, maka tidak perlu lagi kita menunggu. Carilah guru baru. Karena datangnya ilmu tidak harus menunggu. Cakep. Oke, cantik. Nikmatnya kopi rasa mantan. Mantap tenang. Sifat-sifat singa. Pemangsa, kuat, ganas, pemberani, apa Mika? Nek menurutmu kalimat apa sing iso mewakili singa? Raja Rimba. Cakep. Apa sebabe singa kok dijuluki Raja Rimba? Mergo kuat, Pak. Gajah kae luwih kuat saka singa. Awake ya luwih gedhe. Ning kenapa ora gajah wae sing diarani Raja Rimba? Buas. Kewan sing buas mungguli singa kuwi ya akeh. Segala macan tutul, macan kumbang. Mergo singa luwih sekti, Pak. Sekti endi singa karo ula kobra? Sekti endi singa karo laba-laba tarantula? Sing sak tetes upase bisa mateni menungso dalam hitungan menit. Yo, apa kok singa diarani Raja Rimba? Gajah ya kuat, ya gede. Serigala, macan tutul, macan kumbang, ya buas. Ula, serangga, pasti ya sekti. Nah, kaluwihan apa sing diduweni singa dibandingke karo kewan-kewan liyane? Nanti singa dianggep Raja Rimba. Napa, Pak? Mental sing jalari dheweke